Ayo munggah. Todo. Todo. Ku fotonen kok tak todo. Bismillah Kamal Kamil. Bismillah Kamal Kamil macam kau bismillah Kamil. Pak Dito menang seneng ini boleh tenang. Yo. Mau ke pasar terus. Iki karo dinipuk iki. Aku kok anu ku lho. Enggak tinggi kali lho. Tahun areane ganti-ganti ngene kok. Ya ora. Ora ngerti. Agus sih prosesnya ora ngerti. Oh, ya tahun ngarep jadi gitu lho ya. Oh, mencopo. Ya gas rek yo. Nah, opan-opan wedhus ya. Iki anu Mbak Abul gak mukul. Bener ya. Sawi pol iki. Golek-golek soket sak mjek ning kebonan. Bener tanahe. Lah fotone lho ora gelem Pak Undandi kae. Muhammad Sufyan yo opo iki. Jare waktu Mbak Abul. Muhammad Darjan iki. Nanti Mbak Abul cocok mijane iki. Yang sing kono lho duwean di seluruh. Arite bogowan. Wes ayo balik. Dua aturan ke omah. Bali oh. Mulai, Mbah. Lho kuwi betekan dhuwur kono. Hui. DPP. Kita delok dan apa kuwi? Oke, tak cewek dhewe wong kaya ini untuk para plenceng. Mas. Mas. Ini adu mikul gamen kepene. Ayo tendang. Iya nih kok sawi polok dulu. Oh, jadi mati bapak. Ini anak karek melu ya, kita apa? Nang mana nang aku tuh? Oh, Itu na wali sih jeneng kono. Kawan to kaya ngono kuwi. Ana mani ora, mapane wis ngomong. Oh, pot yo katok.
Kon gowo sego lak kuwi to. Mesti munggah kene iki. Tekan dhuwur mesti luwe ngono. Gawane sego kuwi. Kakek kakek tahun ngeter permen. Lah ku apa? Tahun gue balik ya. Lho. Aja itu loh. Permenan. Kayak karo rokoke bareng tak. Gak no pake. Mungkin kowe yang ngerokok ngono to. Ya ora kowe wedok ngerokok ora. Ya lah iya, aku kan ngono ah. Gak ndok HP, Mas. Arep, kok arep? Nggih. Iki ndok HP ora? Ya Gus, ya permen ora Gus. Gak aku sarapan ya. Iki nduk permen kok ora. Wayangan wayangan jangklek ora menak. Kok ora serap. Toto ora ngono ora. Kita wani wayangan kae. Ngece ngono kuwi. Lah iya. Yo incak mlut nih kok dulu lihat. Rasane iso keringetan Gus. Iku panjenengan betul riko meleh. Ya ora tamplaku yo ngono. Tahun iki wayang. Oleh wayangan ya. Pangan Gus. Lah aku menggam-gam Mas. Dadi pangan kono. Kalau wong sego kilo. Pangan Gus. Ya ya. Mbak. Ya. Oke wis ndas didudah. Gus sego ku panganan Gus. Lah kuwi segone tak dudah wong-wong kan sego ku panganan. Kuwi otak-otak babi ngono kan nang ngene. Nek gak iso. Sego kok tak dudah wong-wong kae. Yen nawani rokok digawa minggat nih ya bareng sama. Lah iya. Oh, bareng anu pelan. Pelan balik. Go di anu makam. Nggone Mbak Rum. Makan Panganan Mbah. Mbah sapa jenenge? Jenenge sapa kuwi? Mbah Jaimin. Iki isen kok ora mbok imboi, Mbak. Ben ibu dhewe. Harga madang. Iki lho, Be. Hei, sego ku lho panganan. Madang ya. Tenan. Iso sih besok kowe. Ojo ses sama kata. Berarti besok nek sidang nang DPR RI aku ikut lho berarti. Sidang nang DPR RI. Ngale-ngale yemi. Lho aku ngelak sampean. Aku njuk banyu nek. Gak pas Pak Fitri. Oh iya lali gak nggo banyu ya. Iki lho Mas, wong-wong nggawa. Wong desa ora cepet dintelen apa kanane. Kalau mikir ra nggo sego kasing ngingoni to. Iki lho Pak Fitri. Nah, kuwi syuting kan anu lincak kuwi. Nek kosok kan lawuh apa. lincak iki nek ndang disyuting combrose gak mengoae. Oh mata iki jabang bayi kan iki. Combrose nek ngomong yo ora anu cilik wonge iki Kang Sur. Iya ora? Orangnya kecil kalau bicaranya bio-bio mulutnya alane lurah. Lurah iki dikemah nek musuh iki, nek musuh lincak iki. Jabang bayi lincak iki nek ngomong yo anu lho. Gara-gara Sampeyan kok kesel, Mbak. gara-gara terapi ambruk kayak kena angin kae. Woi, Jas. Yo Jas sepurane ya, Jas. Sepurane iki rokoke iki permane nek kesok. Aduh. Ora Mbah Lurah ki nak nang aku to. Lah ora usah ngono, Pak Bu. Madang sik. Ya, nek kowe ya Mas kowe. Mboten kulina ya. Mbak, Mbak. Ini sudah lawuh, Mbak. Ini masaknya diingi sore berarti. Ikus. Belum? Oh, cocok. Belum. Juta, Mas. Iya, Mas. Iya, monggo, Pak. Oh, nek. Monggo, Pak. Nek wis bar acara anu besok lumpuk. Tak iya, nek aturane oleh kok tak kumpulno antarane penggarap teleng dengan penggarap gigi nanti nek wis aturan PKKM
level 0 ngono, kok berani Lain jeng nopo? kaya ngene ngono kuwi. Ayo gunemamune malah ngono neh. Karang bisa depi wayahan mumpung bal ora. Ya, ngono. Iso. Cengkeh nang daun. Boleh kantong. Lemu. Kondisi total lah, panduri. Iki total teko kono total. Iki bawa ya iki. Iki bahan sepanjang bahan enggak? Ini selasnya kan bahan enggak.